Dene lungo sik. Kamar sik. Lungo sik. Tak tekon. Kae krengmu anyar po kae. Kas kae kita cek. Ngapusi piro oleh mutuku? 500. Piro? Itu seket. Piro? 200. Piro? Sak itu 200. Kae wilsetmu ya anyar. Lawas, mung tak cet ngapusi piro oleh mutuku ki? Lawas. Piro? Sak yuto. Piro? Sak yuto 300. Piro? Sak yuto 700. Kae grup setmu ya anyar kae. Nyule. Ra ngandel piro oleh mutuku? 500. Piro? 650. Piro? 700. Piro? Telung yuto. Nek nggo tuku under delpit apa-apa dituku. Kelonan wae kono pite. Ora ngono kuwi, Bu. Ora. Sluweh ngono, mbuh. Sak karepmu luweh ngono.